Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Saking Pak Saptadi Ponggok Setunggal. Sampun sedo utawi sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala almarhumah Ibu Karyati, garwanipun Pak Saptadi, kaparingan yuswa 50 taun. Sedo kala dinten Senin wanci jam kalih dalu wonten ing Rumah Sakit Harjolukito lan badhe kasarekaken dinten Senin niki mangke wanci jam 11 enjang wonten Makam Suci Tegalaya Ponggok Setunggal. Lan awit saking sedanipun almarhumah Ibu Karyati, Pak Saptadi pinangka garwa saha sedaya ahli waris estu mawantu-wantu barokah panjurungan doa kula panjenengan sedaya. Mila menawi wonten alangan setunggal punapa sakmangke kasuwun tindak layat utawi takziah awit saking sedanipun almarhumah Ibu Karyati. Lan estu sedaya ahli waris nyuwun barokah nyolataken jenazahipun almarhumah. Mila niki badhe ngaji sareng-sareng kita nyolataken jenazah. Badhe ngaji Ponggok Setunggal niki. Awit saking panjurungan pandonganipun sedaya jamaah estu sedaya ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Mangke badhe ngaji bareng-bareng nyalake jenazah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu sanuridu anhu abahu wa inna lafa'ilun.
Sanurawiduhu ngeten niku ora sanuridu ning sanurawiduhu utawa sanurawiduhu sanurawidunganhu qalu sanurawidu anhu abahu wa inna la fa'ilun. Qalu padha jawab sapa dulur-dulure Nabi Yusuf. Jawabe sanurawidu rawada bakal nyuwun sapa kita bakal nyuwun izin sapa kita sanurawidu bakal nyuwun izin sapa kita nganhu saking sedulur kita nyuwun izin abahu ing bapak ing bapakne sedulur kita. Ae tegese sanat lubu bakal nyuwun sapa kita hu ing Binyamin utawa Bunyamin min abihi saking bapak. Wanah talu lan bakal ngreka sapa kita ngala antan zanga ing atase yen to iso nggawa sapa kita hu ing Bunyamin min yadihi saking ngarsane bapak. Wa innalan sak temene utawi kita iku la fa'iluna yakti wong kang padha temandang yakti wong kang padha nglakoni maing barang amarta kang perintah sapa panjenengan na ing kita bihi kelawan ngejak Bunyamin min annajina saking yento najina apa najiah min annajia saking yento nekakake sapa kita ka ing panjenengan bi akhina kelawan sedulur kita fa innahu mongko sak temene utawi dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf iku kanu ana sapa dheweke kabeh ana iku muhtajina wong kang padha butuh ila tahsili ta'ami maring ngasilake pangan wala yumkinu lan ora mungkin apa ngasilake pangan ila min ngindihi kejaba saking ngarsane Nabi Yusuf. Mula Nabi Yusuf ngendika nek ngantek kowe sesuk dene meneh ngejoke bantuan pangan ning kok ora nggawa sedulurmu sing lemuni saiki tok kon ngancani bapakmu kuwi pokoke ora ana jatah pangan nggo kowe kabeh tur aja pisan-pisan mlebu ning kratonku. Jawabe para sedulure siap sang raja kula arep nglembuk bapak kula arep njaluk izin ning gone bapak supados isa nggawa Bunyamin utawa isa nggawa sedulur kula niku kula jak marak sowan wonten ngarsa panjenengan pokoke kula reka wanah talu yes kula reka piye carane supaya isa nggawa Bunyamin ajeng kula glembuk-glembuk bapak ajeng kula tukokke rokok harmoni
Bawang iki pangan kowe golek bantuan kok Samsung. Iki agi kepaceklek je. Agi mburi iki ora paceklek ya mentoke tenor kok kemati. Jadi niki mengke tetep ajeng kula reka. Ajeng kula gawake rokok sak slop. Ajeng kula gawake rokok sak slop. Karo kula tukokke ongol-ongol. Lah wong bapakne sepuh iki ya wis randhe untu kok. Oh, lah radong sampean iki. Iki sepuh randhe untu. Saiki ora ana wong adol ngono. Aten apa? Oh. Bisa ana wong adol ta ngono. Kenyil-kenyil kae. Dadi ajeng kula glembuk supaya iso nggawa Bunyamin sowan marak mriki. Tur muga-muga bapak ngolehke. Inna lafangilun yakti kita wong sing bakal temandang sesuai karo perintahe panjenengan. Nyowanake dulur kula sing jenenge Bunyamin wonten ngarsa panjenengan. Wis mesti diusahani. Kenapa? Karena mereka niki dulur-dulure Nabi Yusuf niku butuh iso mekoleh pangan, butuh bantuan pangan. Dadi sesuk mesti teko meneh yang kedua. Tur mesti ngreka kudu nggawa Bunyamin, wong ya butuh tenan ya. Butuh beras, butuh Indomie, butuh endhog. Wah, niki gek kamangka bantuane ya beras, endhog, Indomie, lenga. Gula teh, wah werna-werna iki kok ya. Nek ngantek ra mara ya paceklik. Makane kudu mara yang kedua nalika jatah entek ning gandeng syarate kudu nggawa Bunyamin ya mesti diglembuk tenan. Diglembuk. Nek ora iso ya engko piye carane? Bapakne sing jenenge Nabi Yakub direka-reka ben ngizinke. Gek Nabi Yakub dhewe trauma. Biyen Yusuf ya diglembuk-glembuk ngono ki ngerti-ngerti ilang. Lemune dikabarke caplok macan. Iki engko nek ngantek Bunyamin diglembuk kelingan jaman Nabi Yusuf. Iki ora oleh iki engko. Cara nundese le nundes ming engko gek ming kaya dhisik kaya kejadiane Yusuf lambemu do halus-halus ning ora tanggung jawab nyatane Yusuf ndi seprene. Ha iki dadi angel banget. Le arep ngeculke Bunyamin dadi angel banget. Mula mikir jero iki dulur-dulure niku. Wah iki sesuk piye ngantek ra iso nggawa Bunyamin wis ra oleh jatah pangan saka keraton ning le arep nggawa mesti wangel banget wong bapak trauma. Bapak mesti mikir iki nek kok disogok rokok wis ra dadal iki. Ongol-ongol wae wareg tak terus tuku. Wih. Areng glembuk dadi angel banget iki. Ha piye tarikan apa piye? Wis. Nyeket. Harak mlumpuk 100 gek engko gake bapak. Wah wis sing tengah langsung bengok nyeket ndasmu kuwi. Anggene gumangan kowe kangelan nyeket.
Nggo mangan wae angel sih. Ya nek 20 wae iso tak usahani lho. Wes, dadi rembukane bulet iki. Rembukane bulet. Karepmu. Nek ora iso nggawa wis cetha. Hancur wong ora bakal oleh jatah pangan. Kuwi duwedi pikiran jero lek arep nglembuk bapakne kuwi wangen tenan bapakne trauma sih. Kelangan Nabi Yusuf seprene ngantek nyuwun sewu nang nggon sejarah niku rak beliaunya niku buta karena saking dene nangis kesuwen to. Nangisnya ora mung sedina rong dina nangis terus kelangan Nabi Yusuf ngantek buta to ceritane. Iki engko nek mengkelangan yang kedua kayak iki ya karek Bunyamin anak Kinasih yang kedua ya. Nek mburi beneran wong nyuda jatah. Wis ora usah diglembuk gawanen kono. Wis kono gawa kono. Rong dina ya oleh, 3 dina ya oleh. Ora mulih wae oleh kok. Wah. Lah kok ngono, Mbah? Lah nang omah mah montor barang entek. Jebul anake ngentek-entek. Waqala ngendika sapa Nabi Yusuf li fityatihi kedue pembantune Nabi Yusuf. Ae tegese li khodamihi kedue pelayan-pelayane Nabi Yusuf. Al kayalina. Kang padha nakeri, pelayan-pelayan, pegawe-pegawe kang padha nakeri jatah pangan iku nggo nakeri gandum, nakeri beras, nakeri apa-apa. Wa qara'a maca sapa Hamzah tu Imam Hamzah wal Kasai lan Imam Al Kasai wa Hafsin lan Imam Hafiz ngan Ngasim saking Syekh Asim le maca li fatayanihi ora li fityanihi ora ning li fataya bil alifi kelawan alif wa nuni lan nun wal bakun lan maca sapa ulama bakun li fityanihi bitai kelawan nganggo tak min ghairil alifi saking tanpa alif utawa saking orang nggo alif. Ngendikane Nabi Yusuf marang pegawe-pegawene ijngalu padha gawe ya sapa sira kabeh bidoanahum bidoatahum kowe do gawe bidoatahum kelawan jatahe dheweke kabeh firi halihim ing dalem tumpakane dheweke kabeh ae tegese dasu padha apa kae jenenge apa ya maknane dasu huwa dasa huma dasa hum dasu apa ya ora ngerti maknane lho minyak jane karo maknane kok ya ora ngerti kamusku nang dhuwur sok tak nggo maca nang dhuwur
Masa dadak munggah rono njupuk kamus, mbok wis sisan wae ra apa-apa malah. Apa iki? Mboten ra ngerti maknane, pancen ora ngerti, ming maknane lho. Nek fingile ngerti nek niku fingil madi. Dadi kata kerja lama. Utawa fi'il amar nek niku dasi. Ijngalu padha gawe sapa sira kabeh daro himahum. Ing duwite dheweke kabeh alati istarau kang padha tuku sapa dheweke kabeh biha kelawan nganggo dhuwit atau ngama ing pangan fi aungiyatihim. Fi aungiyatihim ing dalem wadahe dheweke kabeh alati yahmiluna kang padha nggawa sapa dheweke kabeh fiha ing dalem wadah nggawa atau ama ing pangan la'allahum menawa utawi dheweke kabeh iku ya'rifuna padha ngerti sapa dheweke kabeh dulure Nabi Yusuf ha ing pangan niku wau. Ae tegese likaya rifu krana supaya padha ngerti sapa dheweke kabeh bidongatihim kelawan okehe utawa kelawan wewehe okehe dheweke kabeh. Izang kalabu tetkalane padha bali sapa dheweke kabeh ila ahlihim maring keluargane dheweke kabeh. Ai tegese izaro jangu tetkalane padha bali sapa dheweke dulur-dulure Nabi Yusuf ila abihim maring bapakne sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Wa farahu lan padha ngrampungne utawa padha ngepolne sapa dheweke kabeh au yahum ing wadah-wadahe dheweke kabeh. La'allahu menawa utawi dheweke kabeh iku yarjimuna padha bali utawa padha mulih sapa dulur-dulure Nabi Yusuf. Akhire Nabi Yusuf dawuh neng pegawe-pegawene sing tukang madai gandum, beras, gula, teh ngono nek gambarane neng kene. Ati waqala li fityanihi. Ling ngendika neng pegawe-pegawene iki wong 10 sing rene iki saiki tok kek ana kepara rada akeh. Dadi bidoana tahum kelawan dipunjuli ngono lho. Lehmu menehi iki bidoana tahum tok punjuli. Tok kek akeh. Rada mencep-mencep. Berase iki rada gandume rada akeh. Mula dasu darahima sing dheweke nggodhe titik arep ngijolke dhuwit nggo tuku pangan nang kene duwite titik ya ora apa-apa ning tok kei pangan sing rada akeh diwadahi dikebaki aja ngantek ana sing selo wadahe kebaki kiwa tengen iki kronjot kiwa tengen sing ditumpangke unta kae digawe kebak lengkap. Nek liyane iki mengoleh ndok sekilo iki karo tengah kilo. Iki rada punjul setengah ya lumayan kok ya akeh iki. Ya rada tok punjuli. Lah pripun Sang Raja wis rasah cerewet pokoke punjuli. Ora usah takon-takon, kok dadak takon-takon. Wela orang biar rasa iki senengane sok kepo sih kok. Lah tak kepo, tak neleseh-neleseh, tak punjuli. Oh nggih.
Ora usah kawel, ora usah cetil. Cetil ku ora apik. Yo ora apik tenan kok ya cetil iki. Wong cetha. Nek le temandang enak, cetil ki enak le temandang. Ana gula pasire to? Yes, pokoke wong cetil iki panganane cetil ngono wae malahan. Wong cetil ki neng ati ngrangsang, kowe cetha wong cetil ki neng ati ngrangsang. Mbok duwe akeh kan ngrangsang nek wong cetil itu. Karena hawane kurang, hawane duwe akeh. Dadi wis duwe akeh tetep ngerasa urung akeh. Pingine isih duwe akeh. Dadi ngrangsang sekali. Nek wong lomo niku hawane semeleh karo karo seneng. Karena saat iso memberi ngeten niku ki rasane beda ya wong lomo. Nek ngantek ora ngekeki ngono kuwi kaya ana sing kurang. Wah kok gek engko diopo-topo ming ora kalap ngono hawane pengen dikekke. Mbok iki kekne sapa ta sapa, mbok iki kekne sapa ta sapa ngono kuwi nek wong lomo. Nek wong cetil mbok ora doyana, ora kalapo karo ora dienggo mbake. Mbake. Kepara keloni turu. Wah wong cetil wis yakin kebangetan tenan. Kebangetan nek wong cetil iki jan kebangetan tenan. Mula bener swarga ngaden gemang iki ya bener lah wong ya kebangetan kok. Swarga ngaden iki ngendika ini haram tu ngala kuli bakhilin ya nyata. Ingsun swarga ngaden ngaramke awak ingsun nggo saben-saben wong sing cetil-cetil. Ya cetil iki ra iso manggon ing swarga ngaden, gek swarga ngaden iki swarga elit. Swarga sing elit, swarga sing mewah. Swarga sing upamane omah apa anu kelas ngono iki kelas VIP. Kaya sing cetil ora bakal iki kok ya kok jone swarga elit. Wong tritise swarga wae ora. Wong sing cetil-cetil iki tritise wae ora, mah ming nang neraka kuwi. Mula nek diterangke cetil do meneng wae kok ya. Abot banget iki le temandang iki abot. Arep nyah-nyoh, arep wah-weh, arep istilahnya weh-weh ngono kuwi iki. Nek ora kulino ki ya abot ya wel kae. Milih dinggahke terus ki lho barang sing ora kanggo pangan, sing ora kepangan, duit ngono pilih dinggahke apa-apa iki dinggahke. Mula jenengan nek mlebu omahe wong cetil ki gumun. Lho apa-apa ana. Mlebu omahe wong cetil ki apa-apa ana. Tenan. Wong arit ra ana garane wis duwe kok. Wah, wis pokoke apa-apa ana iki. Ora mutu tenan je wong cetil iki arep nggo ngopo. Aming ting cetetek nglumbruk kok yo isih. Oh, alah ya Allah. Kowe jan apa-apa ana. Ana dus nang pojok kae dibuka ngono iki jebul roti jamur kok. Dus nang pojok dibuka iki roti jamur wis. Gue jamure ya wis rada kandel putih-putih kaya ana wulune. Iki roti apa uler. Jan ming jamur ora kepangan blas. Wah, wis ketemu wong cetil wis njudhege akal tak pikir wis kebangetan pokok. Wis kemproh letek apa-apa ana. Wis cetil kae. Gek lemangan ning pojok karo ngetke langit kae.
Ora nggo sendok nggo tangan. Lemangan inget ke langit ora nggo sendok nggo tangan. Takoni lha kowe iki mangan apa? Jangan blendi. Jangan blendi, jangan apa? Ayo werna-wernane jangan didadekke siji terus diinget kuwi. Jangan blendi. Jangan blendi iki jangan werna-werna. Jangane dhewe duwe sekole ngeteri kae apa-apa cemplungke kono. Buncis cemplungke kono, tempe krecek cemplungke kono. Iki semur, bakmi semur cemplungke kono. Terus ndoke biasa loro kae donceki cemplungke kono. Parah nek iki. Kok terus digeneni. Ya mengkei banyu to piur-piuri uyah karo raiko. Geneni wah rupane coklat-coklat semua pong. Mbasan mateng ya dipangan ora nggo sendok karo ndangak ngeke langit. Kowe iki gek madhang apa sih kowe jangan blendi. Jangan blendi iki kumpulane werna-wernane jangan. Basananu kesereten melet-melet wae. Entar juga wedang ya ming dang putih ora wedang teh kok ya. Ana ya iman-iman ku tuku teh. Oh wong cetil iki gebangeten. Ya nek sing mburi kae iki wonge mewah-mewah ya kae. Jadi jangan kok ora kenal blendi, jangan ki anyar-anyar ora ana nget-ngetan. Jangan iki anyar-anyar. Gek nek madang ya ora kok por tangan, nggo sendok karo nggo garpu. Nggo garpu. Garpune iki nggo nuncepi cangglior barang ngono. Katane iki nganggo garpu iki mangan apa? Jebul kok nggo nancepi cangglior. Kulit linjo. Wajan tenan kula iki ngantek matur nerangke cetil ngene iki jan gebangeten wong cetil iki pancen gebangeten tenan. Nek suarane ngono kuwi yo yak-yako kaya wong elit kaya piyayi. Ning sikape wis walah wong cetil wis ngono kae. Wis malahi parah tur ora bakal iso manggon ning swarga. Wong swarga iki panggonane wong sing lomo-lomo. Mula Nabi Yusuf ngekeki conto. Iki engko gawane dikebaki dipunjuli. Lah ning dite sementene sang raja wis rasah mikir dhuwit. Wong lomo iki engko dilancarke rezekine dipunjuli diokehke rezekine. Nek ora ngandel jenengan lomo ora sip wae. Lomo. Dadi nek ana kanca ketoke kok letenguk rada wungkuk kae engko mulih dijajakke. Ya kuwi adi ngeleh kuwi anggere rada wungkuk. Jajak wis. Wis werna-werna carane werna-werna. Ning lomo akhlak termasuk salah satu akhlak utama para nabi ora ming Kanjeng Nabi tok. Ya akhlak utama para nabi niku lomo. Ini salah satu akhlak utama. Dadi ora ming siji para nabi do seneng lomo. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah. Do diberkahi Allah saged istiqomah ling ngaji, ling ibadah, ikhlas krana Allah, nekake kamulyan dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.